Omah second asli Surabaya. Iki cocok gawe segala usaha rek yo. Senenganmu kabeh, monggo sing jiwa-jiwa usaha ndang merapato, murapol regane rek yo. Terus posisine hook ukurane yo gede yo. Iki nek nang kono arah Petemon rek yo. Iki lokasi tepatnya ndek Simo Margorejo. Lek kono iku teko Petemon Gang 3, lek kene iki Simo rek yo. Lah ngarep iku wis kelurahan, terus Indomaret karek melaku tok rek yo, Indomaret iku. Lah, iki rek yo, usaha apa ae cocok ndak kene rek yo. Ngarep kena digawe warung kopi yo kene yo. Gawe dodolan apa ae lah, bebek, warung bebek yo kene, Alfaduro yo kene. Dodolan kucur yo kene rek yo. Dodol lontong mie yo kene. Wis aturan dhewe pengen dodol apa. Digawe kos-kosan yo kene rek yo. Omahe koko 2 lantai lho. Apik rek yo. Iki omahe Sultan wong sugih rek yo. Ukurane yo dawa 6x18. Surate wis SHM IMB ready yo. Wis langsung lah iki rek yo sik aktif yo. Gue sampean karek nerusno tok, be sampean pengen ganti dodolan bebek nang kene yo kenek lah. Lah, ayo cak langsung nang kene cak. Lah, sik rek yo, sepurone rek yo. Nah, iki ruang tamu rek yo, to orang keluarga. Gawede rek yo. Lah, yo, gawede. Lah, terus nang kene iki ono pintu samping rek yo, terasan kena gawe nyantai-nyantai. Iki kan pintu samping ini iki. Soalnya posisi ini hook yo. Wis mau mewah rek yo. Lek masalah rego engko tak sepilno kari-kari delokon video iki sampai mari. Intine omah iki murah. Delosor rek yo ngisore pasaran. Yo, lho TV-ne rek gede. Lah, assalamualaikum. Lho, langsung rek yo. Lah, iki nang kene iki ono kamar pertama. Wis yo, kamar ngene iki yo. Lah, terus nang kene iki ono kamar kedua ya, ngisor yo kamar kedua. Terus nang kene iki ono dapur. Gede rek yo dapure rek yo. Kenek gawe masak wong sak RT, rong RT sik emot lah. Nang kene iki kamar mandi gede, kenek gadus wong 17 sik emot rek yo. Klosete wis duduk, wis free anu rek yo. Lah terus nang kene iki ono apa? Mesin cuci. Nah, terus iki langsung nang lantai 2 rek yo. Kaya apa lantai 2 langsung mlebu. Nah, loh, terus lek sampean minat omah iki rek yo, enak rek yo. Engko langsung hubungono wong dhewe rek yo. Kebetulan omah iki sik dinggoni. Dadi enak sampean rembug nego, pengen lapo nego sampai deal nang kene rek yo. Lah engko sampean karek tak Sherlock. Lah terus nang kene iki ono kamar mandi atas. Lho wis ono betape rek yo. Lho, klosete padha duduk yo. Nah, nang ndukur iki ono kamar loro, iki kamar pertama, kamar ketiga, iki kamar keempat. Tadi 3 kamar tidur, 4 kamar tidur iso rek yo, gede rek yo. Lah, terus nang kene iki ono ruang keluarga, yo. Wis, terus nang kene iki ono balkon. Nah, kene gawe nyantai-nyantai sampean isu pengen rokokan gak ada dosa wis nang kene cocok lah. Lah, terus nang kene iki ono pintu. Nah, ono pintu rek yo. Kena digawe gudang. Lah cara ngono sampean gak kena gawe gudang, kena gawe usaha nang kene yo iso rek yo. Laundry ta apa iso rek yo. Wis gede rek murah pol yo sik tak ceritani untuk masalah rego nih. Lah omah iki rek yo di bawah pasaran Delosor rek yo. Ukurane 6x18 surate SHM IMB ready. Regone 1,2 M nego sampai deal yo. Lek sampean pengen minat, pengen takon-takon, langsung nguroro rene dhewe rek yo. Soale iki omah iki sik dinggoni nang wonge. Dadi enak yo. Wis gate ngubungi aku, wis sampean langsung paranono wonge tepatnya ndek Simo Margorejo. Info detail mau tanya-tanya, survei lokasi 24 jam, langsung WA, langsung ndek nomor wonge, engko tak cantumno ndek deskripsi yo. Wis ngono rek yo. Salam properti murah area Surabaya dan menganti. Assalamualaikum, bye.